Bisa migunani tumraku dadi sak ora-orane nek sing ngomong iki sane ning ngene. Woyone ra kuat lho. Dene kene ngono apa wae. Lah sing ngomong ku sapa? Sing ngomong lho si pose ning ngono. Kene ngepas ngomong wae. Tujune ono sok wae. Ah, kok itu jare seneng aku pas dulu. Oh, jangan merepek makan rokok. Nah. Sekarang ini mau kowe lobet ya wis ngepot.
Iya. Ana versi sing bahasa Inggris ana iki. Salah jago iki Pak Dek. Prikon. Friendship, very love heavy. I never sacrifice for the end, so walking away, don't comply. In always together, making we go where we all got to up to one thing. Don't